Wong ki mikir. Lho ngono iki ngertine aku re pencilaan. Lah wong ki kaya aku joget lho wegah walang kekek. Gerang tuwek ora mikir blas. Dagelan metu joget to Mbak Amuk kowe tumo dagelan metu tahlile anu piye? Ya ora ngono lah aku joget mau penggak ngopo. Lah aku ya pengen joget kok. Aku ora sudi nganu kok. Gendeng pepele kok. Lah seneng apa? Walang kek apa? Wah, walang kek. Walang kekek, walange kadung. Ora maksude iki gendenge judule iki walang kekek. Ono, kuwi aku ora nyanyi, ora sama tutukno. Heeh. Aja ngamuk. Dagelan angger sering ngamuk, kuwi iso cepet ndang kena stroke lho. Ora sido, ora sido. Ya, ora sido. Lah iya rek, nyanyi sing bareng apik yo. Sing apa? Wis pokoke lagune ditutukno walang kekek. Lah. Walang kekek yo. Nah ayo walang kekek. Diromoke loro yo. Ayo. Biasa. Kaya ngene rasane nangka kurang legi dicampur gula kaya ngene wong nandang bronto wengi ketok ning neno tepangaken sondong niki nami kula niki asli saking desa. Kula mriki badhe ngibur panjenengan sedaya mbok menawi lepat tambahi arta njaluk pangapura salat magrib terus ngisak menyangkali rak nyangking timba mumpung urip padha nanggap ketoprak besok nek mati bakal munggah suwarga. Asem kula dongake sing nembe apitan mugi-mugi diparingi keslametan muga Gusti paring pengayoman wong sak desa seger kewarasan. Kula dongake ingkang tindak mriki asik muga-muga tambah rejekine sing ra gelem tindakan rene tak dongake tambah anake. Hup Mas Hup kowe iki nyanyi ora bener blas ya. Ora bener apa aja. Kok dongakno tambah anake. Lah aku ora dongake.
kula dongake piyayi sing tindak rene. Heeh. Muga-muga tambah rezekine. Ha iya. Sing ra gelem tindakan mrene tak dongake tambah anake. Ya kuwi yo tambah yo entuk ning ra kanthi kakean. Lah iki piye wong ana toprak ra gelem nonton toprak ning omah lha apa? Oh iya ya tambah iya, anake ning Heeh. saiki program kabeh ra wis ana to, Ndong. Kabeh ki apa? Keluarga bercelana. Dadi kowe karo aku Keluarga berencana. lah iya. Ana keluarga rek bercelana. Sing bener piye? Keluarga berencana. Ya tuwas direncana nek ra katokan ya monak manak wae. Iki kok ya ora bener blas. Zaman iki, zaman pembangunan Apik. wiwit wetan temeka kulonan. Ibu-ibu nganakake kegiatan kabeh mandiri aja nganti ketinggalan. Apik ya kabeh mandiri ya. Terus Jam. Jani lho. Dadi kabeh mandiri ki penting kok ya. Penting. Oe oh. Ye. Ganti aku. Lolo nek penjol anak gendruwo. Lah. Ya. Penak men to, Dong. Oh, enak edak umum tenan. Kaya iki langsung Sumpah. Kaya tung tak gendung seng. Langsung lek. Tung tak gendung. Langsung lho. Nah. Aduh, pinung aja. Alah ya Allah. Bentuke. Aduh. Bentuke penjol. Walah enak edak umum ya. Enak kok malah klotakan. Lah jogetmu ra sopan kok. Kok ra sopan piye? Ya piye ndelok raimu kaya gapura sembung kok. Ya Allah Gusti ngono kuwi ya lek ngenyek wong ya tenanan. Rek ngenyek to. Lah aku rek mau arani gapura sembung to. Nek nesu gapura sembung lho. Gak. Lah yo gak wani ngamuk. Iki ngene lho Tong ya. Piye? Awake dhewe ki rek. Awake dhewe ndase melok sapa rek awake dhewe. Anu dadi awake sak patak-patake iki. Jal. Wong sembung ambak ngono ana sing duwe uni ya. Oh nih. Kapan ning sembung ana bersih desa ya sedekah bumi. Sambung. Sambung nggih. Sambung menyambung, sambung. Oh ya kaya apa tulisane Budi? Sambung. Heeh. Piyayi kene ana wong diujar karo uni nek ana nonton ketoprak apil apa ki nontone karo bujung lho buke wis kelakon. Wah, wis kelakon iki. Yo kabeh ki awake dhewe mung mangayu bagya. Panjenengane Bapak Dongak-dongakne. Heeh, Bapak Lurah Sambung anggone Ibu. Ibu ore bapak. Ibu goblok kowe iki. Ibu ore bapak. Oh. Ibu sapa? Kepala desa namine sinten? Astuti Asma minangka Japa. Asma Kinarya Japa. Kowe ngerti karepe? Insyaallah. Lah, insyaallah sing pasti go. Oh iya. Astuti. As. Apa as? Ambek asor welas asih karo rakyate. Ibu Astuti. Kuwi bulurah. Es. Anyep. Melaku ya. Yo, jajan yo. Jajan untumu kuwi. Cedak diesel. Apa? Tak selenger cangkemmu. Ndok kok ngamuk iki piye? Ana mbiyen mulane es yo anyep. Es huruf. Oh, es huruf. Es sesepuh. Weh, sesepuh. Pinter mendong. Kowe iki mbiyen anak apa to, Ndong? Atuh. Kok anak apa kowe? Lah kuwi nek teko piye? Kowe dhisik anake sapa? Oh ya kowe iki dhisik anake wong pira to, Ndong?
Ana wong akeh. Lho nesu to. Lah omah aku nek dolan suwi-suwi aja. Ana tukang becak, ana pemulung. Nesu to nesu. Biasa. AST. Tetek. Wih, bulurah tetek ya. Senajan wedok ning tetek. Ning tetek tangguh. Urusan apa wae tetep terselesaikan. Wih, ambek wedok. Heeh. Iya apik tenan kowe iki biyen. Apik. Gage mun anak wong pira ono? Wis ora sido. Waploksane mbah. Astu teneh. T tangguh. Wih, tangguh. Tetek tur tangguh. Tangguh. Ti. Apa ti? I. Lah yo i. Heeh, i. Insyaallah desa sambung dadi desa sing dalbatun thayyibatun warupun ghafur atas kepala desa Bu Astuti. Weh. Amin, Bu. Amin. K. Kuat. Wih, kuat. Senajan wedok kuat ya. Bu Astuti kuat. Moh kalah karo wong lanang. Itulah kepala desa Sambung. Tepuk tangan untuk Bu Astuti. Nah. Padha mawon Bu, sak ora-orane iki bojoku lah ya mantan bojo lurah. Jajal, pikir dapurmu kaya salon kontrol lho gayane rek mantan lurah. Kontrol. Mau gak kontrol. Mau ngompong malah ora siji iki lho wis lah. Kontrol. Mamam. Lho, nek bojoku kuwi iki ya kaya Pak Lur, kaya Bu Lurah. Lho, iki mantan lurah. Wih, aku wis 7 tahun umpama ora dipecat karo bosku, aku jadi dadi lurah. Kowe iki? Heeh. Lah gara-gara apa dipecate? Lah aku adol kenong sitok. Lho. Lurah apa kuwi? Lurah Gong. Ya Allah Gusti. Ning kok Gusti to, Gusti. Heeh, Gusti. Ning kowe rung roh kemajuane bojoku. Kemajuane bojomu. Wah, jaman saiki bojoku mau kalah karo cah nom-nom. Kok iso? Wih, raine disekengker. Wih. Oh, raine gak di-fresker ngono kaya ya? Kuwi lho sing maring kresikno kuwi lho apa? Sekengker. Heeh, sekengker apa? Apa ya wis kaya lambemu. Heeh, kuwi nek nganggo kos seporot. Seporot. Duodone ngene digambari tekeki weteng. Gambare tekek ngono. Heeh, ditato. Tato tekeki. Tekeki madhepe ning ndi? Madhep mengisor. Delalah ki seminggu ratus ndong. Seminggu ratus. Tak tiliki tekeki terus ndangak ngene. Oh, kowe roh gara-gara tekek ndangak. Lah lha apa? Lah gara-gara seminggu ratus mah ketok mambu lho. Patake. Ya, pataksane kok. Ya ora kono. Padha saiki cara wong nggonku njol. Heeh. Lho aku ki asline wong Islam, aslitus wong Islam. Mosok. Wong ra ketangguh kuwi Pak aku ya imam mushola. Imam. Supayane wong nggonku percaya nek aku wong Islam asli. Heeh. Udelku tak gambari beduk. Bunter ngono. Lah iki bunter ngene iki tak gambari beduk gedhi. Bunter heeh. Lah tutuke. Tutuke ki nang sore ki apa? Goblok ki. Ngisore tutuk beduk. Well aku ya ning ndi jajane. Ala aku iki seneng kamu. Ora, aku peroh tutuk beduk aku. Pengen roh tutuk beduk. Mula didongak-dongake sabubare nanggap ketoprak panjanom dulur-dulur sambung kene diparingi adem ayem penggalihe. Amin. Cepak rezekine. Amin. Adoh sangka bilahine. Amin. Kula dongake sehat kabeh. Wah. Sok taun ngarep nanggap panjanom. Wih, Yogane Mas Barjo komplit. CS. Dagelane aku tok. Lah aku. Modar wae. Lah raketang miyip-miyip nek kene. Raketang miyip-miyip iki. Ora, masamu balon piye rek miyip-miyip iki. Lah ngono ki ya ora mathuk e. Mosok aku mati. Lah yo ngene lho, Ndong. Nggih. Sarpo piye? Iki awake dhewe ra wis menyangkut karo panjenengane Bu Lurah. Heeh. Mula awake dhewe iki antarane karo Bu Lurah karo seniman. Yo, Seniman ya. seniman. Khususnya seniman. Khususnya seniman. Heeh, seniman. Bu Astuti mau. Heeh, Bu Astuti iki awake dhewe kudu siap perang. Loh. Kok siap perang? Lho. Rumangsamu ki wis aman ngono apa piye Indonesia? Urung lho. Durung aman. Indonesia urung aman. Lho iki awake dhewe siap perang melawan musuh terberat di Indonesia. Sopo njol? Narkoba. Loh. Lho, kuwi musuh terberat.
Mula awake dhewe siap perang karo Bu Lurah, Pak Lurah perangkat desa kita basmi narkoba. Weh. Ngono. Inilah kapsul bludrek. Lah kok kapsul budrek to. Contone nek kaya awake dhewe mung sadagelan. Heeh. Bang Haji Romai Rama dengan media liwat lagu. Kuwi iso kanggo ngelekno. Contone. Apa lagune Romai Mirasantika kuwi. Lah, miras kuwi to lagune maknane kuwi ana karepe. Miras minuman keras. Lah ya minuman keras kuwi. Kuwi kaya gudeg-gudeg lagu. Lho iki saiki nak kowe tak pengen. Lah nek kono ya. Kita sambut Haji Roma Irama. Lah iki aku. Inilah kita sambut Roti Roma. Ora kok roti Rosma. Lah biskuit Roma. Oh, ngono. Kowe iki yo ngawur. ora ana rek penyanyi. Inilah dia. Oh iya, Lah, ya. Para hadirin sekalian kesempatan pada malam hari ini kita kedatangan tamu yang sudah tercemar. Lah ya. Kowe iki ngerti tercemar ora? Sing wonge teko ndi? Kowe iki goblok. Tercemari padha karo penyakit. Apa? Terkenal. Siapa dia? Dia dijuluki si kepala naga. Ana penyanyi rek kepala naga kok. Yo, kita sambut dengan spot. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbah Mudin, tanggane mendong klumpuk kabeh dereng. Niki ndang diangkate. Ana penyanyi spot kok la ilaha illallah. Nyanyi Bang Haji Roma Irama kowe ngerti? Heeh. Lagu Miras. Lah Miras ki iso diduet wong loro. Oh sing tuku ya. Alah, kuwi jenenge duit. Duit iki buah sing biru. Alah, kuwi duit. Duit ki sing dienggo wong wedok-wedok. Alah, kuwi caping. Nono iku caping. Lagu Miras, ngerti ora? Sing lagune ngene. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Awas bis, bis. Aduh, Kowe rumangsamu kenek apa piye? bakal gas piye? Padha apa piye? Oh iya, padha. Siap. Nyanyi wong loro. Ya. Nyanyi. Heeh. Rungokke. Dadi gentenan. Oke. Yo, aku sik lagi kowe. Nah. Inilah apa gengge. Kere. Siap ya? Yo. Oh, musik. Ngapa? Bu, rek amit tapi jebeng bayi lah, Bu. Kata ngene, amit tapi jebeng bayi ngene. Ngono nek ngeplok gak weteng buwe ngene. Amit tapi jebeng bayi. Kuwi pancen nyata. Muga-muga aja niru kowe karepe ngono. Gak Bu, ki lho ganteng Bu, wis Bu lho, ki ganteng Bu. Lho, ki lho ganteng. So nek amit tapi jebeng bayi kene lho Bu, Amit-amit jebang bayi weteng sing dianu, aja amit-amit jebang. Kebablasan ngomongamu. Siap? Siap. Ah ya. Aku angger nyanyi. Oke. Kowe gentenan lho ya. Yo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang. Ngawur. Lho lehmu nyaut sok kapan? Penyanyi ngamukan. Aku yang angger nyanyi, kowe nyaut. Bilang dong. Bilang dong. Gua paham. Gak paham. Mula wong kulino mangan TV. Mangan no TV. Lah. Oh iya, nonton TV. Aja amit-amit lho, Bu. Nah, Wis seli ompong no batine buke kuwi. pun tenang mawon Bu, pokoke ora nek bakal neru. Aku kan manusia metik, Bu. Lah, mergo ora ono persneling to. Lah kan tambah gigi. Oh iya, siap. Yo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku. Dah. Maksudnya nyaut piye? Kebo sapi sing digugu Keluwe nek menungso. omongane. Jong, aku nek nyanyi sauten. Lah kuwi tak saut apa tak jotos? Saut. Oh iya. Lah iya. Maksudnya kowe nyauri ngene lho. Iya. Iya. Wong. Kene nyanyi ndrung kok ora iya.
Malah ngelu ndasku ngelu. Jasare kene wi dopong. Ngelu bokongku ngelu. Ana bokong rek ngelu ya apa? Ngadepi kowe malah kopi. Sing ngelu iki lho. Aduh ya, nek iki kopi ora genah. Ya. Siap. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Ya ya ya. Oi, ya. Aduh. Ngamuk. Saya tak bruk cengelmu sisan malah kok. Engko malah kaya bledek. Jare kon ya ya ya. Biasa wae. Iya iya iya. Ngono lho. Banter Poirun. Alon. Oh. Nah. Ngomong. Ngene iki ya kaya bledek kebanteren. Malah aku malah teratap. Aku malah kudu guyu. Aku malah kudu nguyuh. Siap? Siap. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. La ilaha illallah. Wedi. Aku malah budrek ngrasakno kowe. Lah jare kon nilun wong sakmene ya krungu manek kon nilun lho. Yo sing kira-kira sedengan kaya aku ngono lho ya. Oh iya. Heeh. Ngelu aku. Sampe ngerti bentuke praja bagus aku. Delokno Bu, bentuke kaya ngene rek. Buke ngerti aku rek amit-amit jebak bayi. Pun tenang mawon Bu, nek kira-kira ora tahan nyawang mrene madhep mriko Bu. Yo melambaikan tangan oh. Enggak melambaikan tangan. Siap. Oke. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya iya iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya iya iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan jiwaku. Ya ya ya. Ya aduh. Bar mas bar. Kukut. Walah penyanyi kecore kok ya tok. Kowe aja nes ah. Kowe iki ngene lho rek. Oh, ket mau kok ya tok lho. Jare mau kon ya ya ya. Ora enak wis iki wangsalane ya wis beda to. Oh iya ya kowe aja ngamuk. Aja amin-amin yo, Bu. Ya kowe kiri. Ngono. Oke. Siap awet pertama. Siap kowe. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan jiwaku. Nek iki tenanan ngantem raiku iki. Wong kok kocloke polo iki jane biyen tau sekolah apa ora? Tahu wong banyu sekolah. Hoone iki yo nganggo laras to, Nduk. Biasa. Nah, biasa. Kaya ngundang kancane. Apa tak gawe nesumu aku iki? Ngene nak. Ya. Sabar. Sabar kene. Ya. Iki no kulino sabar. Ayo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Sekarang tak mau Padamu krewak. Bar Mas. Sekarang tak tung. Kerek patakku krewak piye? Lah piye? Nek tak mau tak, kowe yo nyauri tak mau tak. Oh, tak mau. Mbok mau tak sudi tak, kowe yo nyauri tak sudi tak. Oh, tak sudi tak ya. Oh, lah. Sekarang oke. Mah. Ela penjel. Dalem, Pak. Penjel putrane sinten? Pacare. Sing gede dadi apa? Maling, Pak. Maling untukmu kuwi. Apa? Mantri. Mantri apa ta? Suntik. Nyuntik sapa? Kae. Aja agak amit-amit jebak Kowe iki yo ngawur. Ayo pertama. Heeh. Aja nganti
Mleset lho ya. Lah wong yo age ora mbok warai kok sadurunge kok. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Sekarang tak mau tak. Sekarang tak sudi tak ida. Minuman keras atos. Lah ya Gusti. Minuman keras are atos. Nek keras iki basa Aja atos to. Gak no? Ora ento. Yo. Minuman keras watu. Go ngantem bathukmu. Ngamuk. Minuman keras are watu. Go ngantem bathukmu. Minuman keras miras. Nah, sik to. Apapun. Nah. Minuman keras Miras. apapun namamu. Tak akan ku minum lagi dan tak akan ku teguk lagi walau setetes. Cerit. Ono setetes mak cerit iki. Lah kowe ngomongmu setetes aku ya mak cerit. Oh iya ya. Cerit piye? Mulos setetes ya mak cerit ya. Ora ono setetes mak piok. Piok. Cerit. Lah nek iki ngecerit tenan ku. Aja nyanyi kuwi lah. Nyanyi sing apa? Model sing lagune apa ki? rock and roll. Rock and roll. Ya, Los Kecap. Kuwi judule apa? Judule Los Kecap. Judule Los Kecap. Lah iya. Para hadirin sekalian, untuk malam hari ini kita mau bernyanyi bersama Cak Pencol. Satu tembang untuk panjenengan. Ada Los Kecap. Ya. Piye? Carane piye? Jem nu tak tu jem nu tak jem. Musiknya sapa musiknya? Musiknya cangkemmu. Aku. Heeh. Engko digaduhi drum. Aku pe ompong yo. Dem kowe bagian musik. Musik. Dem. Lah lambemu dong. Jem nu tak. Aja dem go. Lah piye? Dem. Oh iya Oh nek dem ya aku nyaun. Ana mosok musike jem gak ono ya? Ora ono musik jem. Lah kowe musike Dem. Ya iki cocok iki, cangkemmu iki cocok. Aku malah koyo wedhus mangan bangsa. Siap. Iki lagu Los Kecap iki angel lho iki. Ya. Los Kecap butuhno power. Dem cak du dem cak dem cak dem nyanyimu lho kapan kok wawo iki urung kowe jare wawo dongorku wis dadi untuk dem tok. Lah wong gere musik kok bingung lho kowe. Iki power sik. Wo iki vokal iki nyelengi, ngerti ora? Musik kok kakean lambe to kowe iki. Manut karo vokale. Ngerti ora? Gagake. Lah iya. Siap. Dem cak Wah. Iya. Wah. Oh wah. Iya. Wah. Iya. Wah. Iya. Nyanyi kok waya-waya tok. Nangis aja. Aku maning. Ya aja nangis.
Ojo nangis. Nek ora duwe kon wae ya aku wae piye. Iki sing tenanan. Yo, tenanan. Siap. Jam sake aku no. Aku kan anak yatim piatu. Dadi opo nabak kowe nabak sedeng dengkole alea arek wedok ra nganggo kathok lungguhe dodok tak delok ketok Sabatok. Wono rek cawe wedok lungguhe dodok ra nggo kathok tak ngerti sak bathok. lah saru Kaya nggone sinden kok. saru Ketok sak bathok wireng. Masa? Mbak Ning mau. wah ora wah Wonge linggih ketok sak bathok. heeh Wedine Mbak gak sak omong. bathok Apa masamu sak bathok? apa Gelungane Mbak Ning lho. Oh, Ketok wireng sak bathok. gelungan tak kira toh tuasaku Mama nyanyi sing apik iki gak ngrasake. Aku iki gawean gak duwe apa-apa tak nggih seneng iki tok ben lali. ngene nek perkara kowe gawean gak duwe gempang Apa? modale gur swara tok Swara. nyanyi suarane apik kuwi to Ngamen. iya ning latihan Lagune? Lagune Mbah Dukun ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya Oke. ngene Ada Mbah Dukun lah sip sedang ngobatin pasiem. kok pasien to Payo. pasien Pasiane jenenge pasiem. oh iya konon kata gak Apa, sejumlah Mas? lagi bareng geblake mbahmu Rek kondom kata kok kondom kuwi apa? konon Wong ngompong entuk dilewati. Aja amit-amit jabang bayi lho. nyanyi ini ngene dong kuwi nak rampung paling 1 juta bayarane Heeh. sak lagu tok Sak lagu tok wis. heeh ning nak teko disembur Heeh. kuwi 500.000 Wih. Lalu pas yang disebut. lalu pas disembur ngono kuwi 500.000 Wah, gelem modal. nah kuwi kok mau bolan baleni kuwi kok mau pingno sedina untuk bayaran akeh Gelem aku gelem. lah ngono ya ada Mbah Dukun teko disembur tok lho ya Yo. nah Ada Mbah Dukun. Pas ora nadaku. Sedang ngobatin pasiennya. Wis wae. Kok apa mau? Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ya, api yo suaraku. Aja amit-amit jabang bayi. Sambil kuntal kantil sing. Sambil matur nuwun didelengke, matur nuwun ya, Lek. Sambil kumat kami mulun Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Mau banyune resik teko njaba rek kaya untuk. Cah iki diagelan kemprong. Ambune. Jal. Banyu apa emang? Jal. Kok disembur? lah yo kuwi latihane ngono kuwi Iki mah banyu apa no? hah banyu kala Nggilani ya. katutan ning Silombok ora mah Katutan udah ben ra tau sikatan iki ya. yo ngono kuwi latihane ngono lalu pasien disembur Lalu oh iya. nah teko disembur kudune ngono kuwi ya. engko 500 ana sing bayar Oh sakmono tok 500. Heeh. Oke, gelem aku. Modar. Sepira mau lali nek lho. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna.
kumat kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien di kuwi ki untuk bayaran. La ilaha illallah. Gak aku. Oh, Aku melah badukun. kowe nek ora wis aku tak sing. Oke. Ya, carane iki ngene lho, sing marai entuk duit ya pancen ngono kuwi. Ya, bongkok tongorku wong. Iya. Modar wae. Ora ngenyek aku. Ayo. Iya. Siap, Mas. Siap lah, Po. Masamu hansip. Ape nyanyi, nesu to, nesu aja. Ora nesu piye ambune banyune banyu. Salahe meserot. Kok sing Ambune amit-amit tenan. apa? Wah. Angel gak iso mbok ngebruk iki. Siap. Yo. Musik, Mas. Urung. Kowe tak contoni ngene iki. Ada Mbak Dukun sepiro, Mas? Pas. Wes aku urung wayahe. Engko. Kowe mah wis latihan apa urung? Hah? Kowe wis latihan apa urung? Ya aja mbok takoni ya. Lah piye? Aja mbok takoni aku yo nyentil kene gak ono untune metu kok kene kiri ngono. Lah iya lah aku urung nyanyi kok. Kowe moro. Nah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien di ada Mbak Dukun sedang Ngobatin to. lho iki nyapa? Mosok gak nganggo disembur. Lho, nganggo disembur? Ya iya. Oh. Lalu pasien disembur. Lho arek kon nganggo disembur. Namat nyambut gawe iki ndak ya penak ya ora. Ayo. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit Asem piye? Aku wareken lho. Iki mah banyu apa? Iya, Pak. Tak ge kemusik gudak aku ben metu kabeh. Wegel aku.
Wah aku pengen ngetek ngene. Walah lupa sen. Wong kolah wae. Lah. Salah ganggu aku. Ngene lho tak omongi. Apa? Ya kabeh kahanan ki nek pancen awake dhewe ku ora pikirane ora cocok. Dadi kaya ngene iki mang ngono lho. Oh, kowe aja ngakali aku, Njol. Ora ngakali. Kowe kemu ngono untumu dhek uta dadine banyu gak mikir mripat ngono. Saiki mikir sing normal wae to. Nggih. Nek cara mbet gawe sak lagu, bayaran kok 1 juta kuwi umum ora? Gak umum. Lah nek ra umum ya aja percaya ngono lho. Aku 1 juta. Heeh. Ora umum ya ora percaya. Ya gak apa-apa iki marak trimo ngibur. Saiki awake dhewe nyanyi, kobar nyanyi ngundang cah wedok-wedok. Lah iki awake dhewe nyanyi sing kanggo awake dhewe, mengko sing kanggo cah nom-nom. Heeh. Diaturke apa sing penak, Ndong? Apa? Alah mos stasiun Tugu ae. Kei sing gampang wae to. Katuran ninggal katresnan aku ninggal katresnan. Ape duet karo sindene aku. Alah padune yake bar pegatan. Ninggal katresnan, Mbak. Alah Mbak Ning, ninggal katresnan, Mbak. Lah kaya ngene, rasane wong lagi wuyung. Ngalor ngidul ngetan kulon kaya wong gemblung iso. Kowe ora lagune. Lah piye? Ayo ninggal katresnan, Mas. Oke. Dadi kerjasama antara Orjen karo Yogo dadekno siji. Lho, kolaborasi. Nah, iya jenenge dilabur Mula musik aja digawe enteng. Seni. Ayo guyub rukun karo wong seni. Mergo seni itu indah. Aja nganti disalahgunake, oke? Ya, yuk. Seliran ora krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Mbak
Wah, lagu ngene kok. Penak nek mbur sapi tetep penak, Jol. Nah, aku ki nek perkara Apa meneh rek lagune Pegat Tresno tambah penak neh kuwi. nek lagu kuwi no cara hitungane ra isih modern. Modern. Wah, kowe roh laguku sing tak gabung karo Reyok kuwi. Sing Lagune Evita Mala gabungan karo Reyok. Evita Mala gabungan karo Reyok. judule Lilin-lilin putih. Lilin jajal tak kruwang. Nah. Gabungane karo Reyok. Heeh, karo Reyok. Lilin putih dangdut, Reyok seni Jawa. Heeh. Lilin-lilin putih mas. Loh, Temani aku malam ini gandrung gandaria. sing digandrung anake gendruwo. Lah ya kuwi gak gabungan. Oh, gabungan lilin-lilin putih. Lah kuwi sing ndi? Terangilah aku kuwi. Awake dhewe ora anu. Heeh. Nyeluk cah wedok-wedok. Heeh. Kowe ning kene, Ya. aku tak njikuk. Oke, kowe sing jipuk cah wedok. Aku sing njikuk cewek. Yuk kita tempelkan Daging sapi apa ditempelkan iki? sing kaya Ngene lho. Oke, akan kita sambit. alah padha wae yuk sambit. Engko penyanyi sambut. Heeh, mosok penyanyi pe disambit tak pincang kabeh ya. Wis. Heeh, yuk, siap. Dipancing nganggo apa, Dong? Pancing nganggo Dijenan, yuk. Ya. We glowed, I'm with the gang.